mainan. Nah, sing digalen niku niki. Ini Mbah Mino, mainan jual mainan anak ya. Jadul yang alami musik jadul. Iki gawe dhewe. Ndamel piyambak. Nggih. Manual sedaya nggih, Mbah nggih. Ndamel ngagem alat mboten niku? Nggih. Nggih, dibubut piyambak. Alate nggih ya. Bubut. Boten niki mboten bubut niku grasi-grasi. Nggih, walah grasine. Niki grasi puter. Nggih. Niki nggih menggak-menggok, sak menggok urun. Nggih. Iki perkakase teng dhuwur nginggil niku nggih. Nggih. Lah niki men kula delik kok kae. Niki nggih mainane. Monggo. Ini ada yang untuk seperti ini ya. Mainan anak. Gawe niku barang men kula lebokke mriki tok. Nggih. Kaya akeh. Sapa sing ngalami ngenten iki, dolanan ngenten iki. Jadul banget nih, ketemu ini di rumahnya Mbah Mino ini. Wow, masih satu kardus, monggo. Niki roti. Roti. Kreatif banget, Mbah. Ngenten iki nggih, nemok meneh piyambak, nemokne ide piyambak. Nggih. Nggih. Bisa niku nak. Sing ngangge tabuh ngoten nak otong-otong. Nggih. Ning sedeng jeluang niku akal kayu. Kayu nggih. Terus akan mlen niki.